panas, lamran dino. Ora enak panas blas ya. Mepe gombalan ae. Bayu. Kuwi. Lanjut. Masuk kayak wong iki. Mungkin nih, nek. Bayu kau wedi mau masuk iki. Jajal. Weh, lha kok padha kau wedi ne. Kemo iki? Tempat iki kau wedi. Wong iki sak dino iki. Wis. Masuk iki. Weh, pas iki kena kita tambah-tambah, Bung. Daganganku kali saiki wis untuk tambahnya. Man iki wis. Masuk. Kembali aku mesti kayak gini. Awe kadung. Galeman. Le mampir. Le. Yo, Nyapa? Kene lho mampir sik nggulu ngene. Wes suwi dapur awakmu ya. Kuwi ora pedhuk e. Piye, kowe kabarmu piye? Api-api iki. Pakmu saiki ndi? Malah lunga ning adoh barang ngono. Lunga di adoh. Sampai aku ora ro. Kaji berarti. Nggih. Wes minggu gek rabi di kono. Ya boleh kuwi. Wong lampahan rabian lho. Lah iya. Lampahan rabi lho. Rabi kapan. Malah ya ngacengan lho, Pak. Padha kuwi bareng yo. Yo kabeh wong lanang ngono. Ha iya, wis padha ganek. Kono ganek kene padha. Wis bar kondi mong kok. Kakulon. Bubeng bakul kok bakulan ta? Wis suwi. Suwi 5 tahun. Bakulan. Bakulan apa? Ya gune. Yo. Ya, belum gila. Wah, kenaan. Barang bekas sih. Wis anake lah tak campuran to. Campur rapi elek ngene. Beyo. Ah, nek tuku pas kuwi. Iki ukuran apa iki? L. L. Sing iki kuwi XL. XL. Kuwi yo rada pas kuwi karo timu meh padha. Sing iki. Lah, kowe juga iki we. Lah nyapa? Denganune lho go wedi. Go wedi. Ya gawe ora sedeng. Ukuran apa iki? XXL. XXL. Oh sing go wedi dhewe per jumbo. Bagi sing dispone iki. Jeneng apa to? Empuk benane. Iki tuku murah. Aku ngokone bojoku Jawa kuwi. Wis mek eneki tok. Sono tek barang. Sonone sapa yo didol kaya ngene iki. Wis pas kuwi gawe. Pik kuwi. Ketelesan. Produk impor luar negeri. Oh ngono. Impor. Oh, celup. Iki kaos anakmu ting bodol. Gak untuk kaos kucing. Aku butuh duit adone kabeh kok. Weh, tas e wis. Tak tuku tas. Lha piye? Mengko ora kena gadah duit iki tas e. Gulung sare. Heeh. Lah aku lek tuku ada duit opo. Iya ya. Ah, pura wae. Aku ngene tas e. Aku golek ukuran kotang sing double iki lho nek. Wis kuwi paling go. Wedi. Sing luwih gedhe sing iki. Gak enak. Lagi pajangan dik. Jenenge cumpulik sak tekem wae. Mau sumpah iki. Seksi Mas. Sangar lah. Kira ya. Alah, 100 ngono. Ya, kowe duit-duit pura kok. Opo ki?
Aduh, duit kok aku duit cetok lah. oh Di buri tidak sedikit. oh iya kayak kene iki lho Kok kelarangan men 100 men. Saya ketulah gak? ketika aku ora berarti Ambek ponakan dhewe lho. wis gak iso aku butuh mangan saiki Wes ngene wis. larang Kredit sih. kredit sih Iya. iki do dealer anggapmu iki Wes gak apa-apa. Lunas ambek aku iki. enak gak enak piye Lek gak lunas tak balekne kok tanggung. yo Yo, no. nih wis sah iki Sah iki. wis wis mlebu Yo. Kowe ngelak mana? duit apa ta Tak gane es teh, awan-awan panas iki. barang Cek ya. yo pet susu cilik mung gawe Yo. sowi Iki lho. Es teh iki. Lewe terus Segar di iki. kowe. Lewe. Aku bagianku di jero wis. Jadi ombe cah loro lah. Yo, bingung. Bebel lagi sedotan sampe buwone apa ombe nyogrok matamu iki. Dicap larang ngene-ngene kok. Larang opo ning. Ki enek di toko iki. Jadi gawakno selang apa dobo malah. Enake selang paralon gelem kowe. Pah, pralon iki Tak ketok nek Dik. Buri omah lho. Ya. Urip kaya Wis wis ngombe. Karek ngombe gagap ae lambene. Ndang. wis bulung ya. Lek buntut terakhir sedot. Ombe iki njel gawe. Gak wis. Di jero aku mesti ngombe ya. Badimu kira bal-balan katok. Alah mek 1000. Mang cangkemmu. Lami kok. Lambene wong bakul nungi asine badine akeh. 1000 gue kula aku lah sini 95. Terus Aku ngedol 100 pas to di 1000 tok. Kok diwari rono rene rono kowe lek rene. bakulan iki pinter. Tak Piye? lek bakulan ini di online, disambi di online. Wah, aku ra iso dolanan HP bukan online malah. Oh iya. Tak warai piye kapan-kapan rene. Yo so elek eling tak rene. Iya. Railing juga. Weh, wis cangkem apa codot jane iki? Jane lek nyawangi piye yo tekon barang iki. Cangkem kaya ngono. Ndak cangkem kok tekon. Weh, Cau. cangkeme. Ya Allah. Tak membayang tak iki. Tap, Cangkem kok diesel. cangkem to. Oh cangkem. Bener cangkem tenan yo. Bener lek gak cangkemku cangkeme sapa? Cangkeme pompong. Kowe ngelak to. Ngelak aku. Kedek 5 dino rong ngombe aku. Ngono gak mati ya. Gak aku wong sekti. Berarti jeroanmu nyumber yo jelas. Paling kaya unta ning kene iki. Sumber tai, Campur aduk campur aduk, sembarang kalir. barang enek. Cuman wis tak pamit sih ya. Sak ndi to? Peter. Tegane cek upake apa iku Bocok yang ini. gak apa-apa ta. Wong-wong kuping. Oh ya wis lah ngono. Wis tak pamit sih ya. Yo. Hati-hati. Yo. Nah, kari. Dalan bukan wong. Oh, ya mati. Anu nih. Allah, batak kayak es no. Tok kurang. Ayo tadi. Ayo. Ah, Ben. Oh, bocah kelajian. Kelajian sapa kowe? Nah, wis ini ngono. Bayi-bayi ngelejing cah jaman saiki bocah ora ro aturane wong tuwek. Bakul kene ra berarti malah oleh soro, cah. Oh, celuk. Ya, kok ora krungu to ya? Ya. Apa to bundas? Bundas matamu kuwi. Nyapa? Tungokno ana anggrokno no. Orang berapa? Saya bawa batek, bawa bengi, bawa jepret cicak no. Habis. HP matamu BH. Wah,
Ya kuwi kok HP. Yo ngene duwe. Ah jigoni lah. Opo? Tukokno. Endi? Sembarang. Iki lho duwe iki. Iki lah. Calon. Iya, gak opo. Kira gak penyok. Yo, wis. Jane ram aku. Lah mbok jepretan salah. Yo gak mak bengi. Biasane. Dan wis yo tak tukone ya. Iya. Aduh, Sayang. iya, iya. Lima ya? Iya. Siap. Iya. Siji ae mau akeh men. Kok sama lu bagi Oh, jepretan? ndang masak. Kowe tak perlu kowe ndang masak, Ya. masakne. Oke, Yang oke. seri sayangku. Oke, Wis, oke. kan, ya. Nah. Weh. Jane ram. Wong wedok sitok iki. Wah, ini kok dus terawak. Oh, ini berkek 20 itu opo? Ini gila. Alah. Ah. Iya lali. Ah. Wah, antenane kene ae. Mulai enek sing bakul biasane ngene iki der. Tuku ya. Ya so, Wih lagi. Pengrong enak iki kok iki. kon dia ae mau. Kok wando iki kan. Wih, Kowe ram. kira nang iki. Wih nganu wis. Jadi wong ngene kita ijo iki. Nah, Yuh. Ki katok e sapa? ya katoke ngomong. Import luar negeri barang enak kae. Enak lho wih. Lah kuwi kok gunung-gunungane ngene iki impor luar negeri. Kenapa sih aku? Anu golek ana ombrok kon bojone dik iki. Dik mau Nyapo. dik iki rusak. Kok suwe ya kok rusak. Juga ya mbuh mambengi piye. Tak kira kok suwe iki. Dik mau. Tapi ono Isuk-isuk ngenteni awakmu. Suwe yo. Ih, kami suwek barang. Alah penting payu lah ya wis kok. Oh iya. Suwe penting apik. Piro kan? Impor luar negeri. Kabeh ini piro? Kok diborong kabeh nek. Meng lek burung kabeh sak montore malian. Lho iya, sak kowe barang kira-kira. Jo, kowe kene tok ya, kabeh. Iki ya wis. Sitok ya, jak akeh. Kok Wih, ya. ora enek apa-apa kok tak borong kabeh. Piro? Jane 30-an. Barang-barang 30 Heeh. import anu iki Afrika. Yo. Teh. Lek kene yo padak ning cak kono iki gak masuk. Wah, enek gawane iki. Bah. Terus ya, kamu Gak apa-apa. Oke. Gak apa-apa wis. 20 ya. Wis. Oke, suwun ya. Terus ya, yo, Oke, oke, siap, siap. tak nganu lagi Oke, oke, oke. Siap, siap. Hati-hati ya di jalan. Aku tak langsung meluncur. Oke, siap. Hati-hati ya. Oke. Jangan dong. Jangan Ngomong. Oke, siap wis masuk ini. Man, Jerman. Ngapura. Bocah jancuk jaran radinya wong sorone koyo ngene kok.